Si Kendar ya sapa? Oh iya. Oh. Heh. Ana nyaran rene. Kaget aku mau ujug-ujug kotakmu. Kenalan sih, kenalan sih. Rombongan saka ndi? Kira rombongan saka ndi ben jelas. Dan ora segowe mau seru barane. Munggah-munggah barang iki. Ya, monggo. Aku munggah pangku. Ora munggah. Saya aku gak tambah sih. Oh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Aku dan Iki. Mas Eko. Yep. Aku kayak iki lebur ini. Leburene iki kayak iki. Nang desa iki. Iki. Banaran, Kemawang Banaran. Gimana benar? Ya Allah. Sebulan ini penonton ini udah masuk ini kabeh. Ah iya ya pun madhep endi? Nah kayak ono semadep rono kayak. Mau madhep musala ono. Dek jajan ke sing marono jajan. Ora nang wit gedane lho kayak. Lah ya Allah. Oh nguyuh. Nguyuh. Oh ya Allah. Nggih muga-mugi warga Banaran Gemawang. Ya. Mugi-mugi diparingi rezeki ingkang lancar. Amin. Bu, amin Bu. Oh tak dongake kok. Enggak. Mugi-mugi warga Banaran diparingi rezeki ingkang lancar. Amin. Mugi-mugi saged ing Mekah Madinah. Amin. Nggih. Monggo sareng-sareng ya Ya. Arhamar Rahimin. Ya Allah. Mas, nek foto aku tak action sih, Mas. Majepret to, fotone apik kae lho ora menggo trimo HP. Nek Ono HP mito. aku gak melu iki. Melu iki, yo Jadi ora aku ora apa-apa. ngerti iki lagune pertama iki apa. Pro kanca. Ayo Prokoco. Wajib ngenje. Oh wajib kan? Wajib ngae. Oh, wajib ngae. Oke. Ya Allah. Ya Mas, aja menteng-menteng. Dan ganteng-ganteng itu. Kudu sing kaya apa? Komedi. Aku malah ubur-ubur ikan lele. Cakep. Cakelet olole. Ih. Cakep apa iki belum kenalan. Grup apa to, Ben? Dayak ta? Wangi budaya juga. Kang burine jenengan ku lho. Bener iki, lah to? Lah. Oh. Jadi waca siji. Wahyu Budara Rimba. Ganteng-ganteng. Sing nyanyi yo to. Aku gak iki nomoke motoran ganteng-ganteng iki. Ki iki. Nom-nom kabeh. Iki tuwek-tuwek. Ning ana sing lemu siji. Di loro. Wah, aku nang burine gak arep mlaku. Iso diulur-ulur. Sopo kang jenenge? Lek. Iki lho sing rada gede-gede. Iki kok gede sithik. Lampune ora urip to. Kae jadi dolanan lampu. Yo, wis. Yo diangkat Wis, ya. yo, saiki apa jenenge? Diangkat-angkat sih. Yo apa iki? Wajib. Wajib ae. Wajib. Mas, besok we karo C, Mas. Kae nang kanan. Kae. Mas kuncine W C. WC, Mas. Ngising. Wajib kaen lanang wadon luru ilmu. Pinter. Jebule pinter. Aja aku ndak Mas Tekno Iqbal kalah. Oh iya. Jadi aku ya tak melu montoran Leo. Ya. Lanjut. Kono dhewe to. Wajib kaen jatuh. Wajib ngae lanang wadon loro ilmu. Wajib ngae lanang wadon loro ilmu. Aja leren yen durung ilang bojomu. Aja leren yen durung ilang bojomu. Wajib ngae
waton lurung ilmu wajib ilang waton lurung ilmu ojo lereng indurung rusak bodohmu ojo lereng indurung rusak bodohmu kaya widodari alemu iku ayo kaya widodari otule kaya kan suwani otule kaya kan suwani waton lurung ilmu ilang waton lurung ilmu ojo lereng indurung rusak bodohmu ojo lereng indurung rusak bodohmu piye bos Ora nyanyi. Bisa jadi Cah seni tetep iso. dan profesional. Komik nyo. Pelet. Gemoy. Moy. Adi jenenge. Mas Pepi. Ya Allah. Ono bintang iklan derek. Dibintangi kelar. Nggih. Sopo ku? Halo Mas Iyun. Mas Iyun. Oh ini bar derep kok. Iki lagune apa, Bro? Iki ya lagune ya Ayo prokoso. Prokonco sih. Urung angkat to, urung utake urung tenar. Anak buah. Weh, enak buah. Ayo prokoso iso ora? Ya iso malah latihan. Oke, wong aku ya ora perlu latihan. Ya. Peleme urung metu. Pelem. Ayo prokoso. Masih bareng-bareng. Maju, budaya juga. Masih. Ayo prokoso. ayo prokonco ngawaruana rukune Isra ya iku limo sahadat loro rukun kang siji bisa sira kelawan ngaji ayo prokonco ngawaruana rukune Islam ya iku lima asadat loro rukun kang siji bisa sira kelawan ngaji
Piye lem kok iki ketoke teng kreatif. Kono, pasti kono. Ora, jarimu ora latihan iso iki lho Kak. WA. Sak kele kadoan Mas. Tak kirimi foto-fotone wae. Oh. Ya Allah. Mas. Ayo. Ora ngerti aku. Maduk ngetan. Ngetan. Tak warai joget iso ora? Dua. Joget apa? Kan lho, mak jetit, dor. Cocok maneh. Gajal kepiye? Gajal kepiye? Ya, jorot. Tukang bidane iki. Nah. Delok ya aku. Kok deloke lho iki ora kono kuwi. Yo maksudnya Iya. kok aku yang guyu Mas kok sesem lho aku. Wes sesem waras iki. Yang pertamanya lagu kuwi. Aku iki aduh kapten berenang. Asik. Sama dalam. Piye jane? Ora, iki koyo main dan lho. Lumayan. Kewet-kewet dadi. Aku tuh lah. Tidak jangkrik. Kok nek ganonge metu wae aku tak metu. Iya, iya. Lagu sik Mas. Yo, lagu. Mas, tulis lagu. Sari nande putri sari nande putri suri pujaan sang dewi tiap hari sang putri menari diiringi lagu sari nande.
Sumarno. Pintu dono. Barman sego Padang Mas Kamsan. Daerah mana Mas? Piye? Disiapin ada beberapa partisipasi. Oke. Iya. Siap, Bro. Ini Mbak sing semak. Kita ana pasaring ini ki ya. Kepalanya dong. Siap gerak, masih menenteng. Siap. Siap gerak. Oh, siap gak? Ini mentek. Semuanya. Siap gerak. Adep-adep. Adep-adep. Oh, ora. Hah? Adep-adep. Oh, pinter dene. Mas, yo ngapa tuh, Nggih? Kayak kenal sepisan langsung dianu. Oh, Apa? masih kan kok. Seruntar-seruntar. Oh, iki. Apa? Mesti anu iki, anake Suratme. Anak Yanto barang. Oh, anak Yanto, anak Suratme, anak Suratmi. Podit. Anak Suron lagu lagu. Ih, Surono. Lagu Jawa. Ih. Oke, biar mati. Oke. Sing semangat, lampu wis ketok. Oke. Ya Irfani ronce kembang. Sing wingi ora kuduman. Yo. Kowe dan pada kabel-kabel lho. Irfani ronce kembang. Sing wingi aku ora kuduman. Mergo nabrak aku ora kuduman. Mas, Bali-bali. Satu sih lah ini. Ya Irfani ronce kembang kembang ilmu biar ku bilang ojo sira menga-mengo miturut dawuhe pangeran ni ronce kembang wangine mupe ku bilang sira menga-mengo miturut dawuhe pangeran monggo segitu urip pirane nang donya ora suwi ora kena saya ya Irfani ronce kembang kembange biar ku bilang ojo sira menga-mengo miturut dawuhe pangeran ya Irfani ronce kembang wangine muda ku bilang ojo sira menga-mengo miturut dawuhe pangeran monggo langkahnya sakeco urip sira tinggalan donya kowe kuwi ora kena sumaya Apa? Nyileh udut. Oh, manual. Yes. Tahu deh. Mas kebule, Mas. Oh, oleh ae metu. Kono dadi leak lah. Kok anu terbawa. Ora kae udut. Beleke lek nyileh kok. Dalang apa? Rusak. Dalang bos. Oish. Aku dadi. Enak. Loro.
Mbok meneh nek lara. Mas apa? Mas Kopi. Ngawur. Mafailatun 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 Assalamualaikum ya ilahi mafailatun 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 Assalamualaikum ya ilahi mafailatun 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 Bos, dihadap-hadapi ini masih lagu Jawa. kita jadi dangan-dangan berarti Riko. Aku yang nggak pede, Jong. Wah, kamu gak pede kamu. Oh, isi pasar kabeh. Mbak, pasaran kabeh. No, Ojo no. lab, Sak lab. cak kelab. Kono nang omah dhewe to. Nang omah dhewe to. Aku dhewe nang Arep butuh konco. Okeh lho iki mbak-mbak. golek wong kene. Lah ya Allah, aduh ben koyo ngene. Mosok Lah kon ra metang-meteng. ya iya. Kayak Wong aku nek menikah do men sithik, hawane mek jusel iki opo. iki apa meneh iki? Sing tak tendang besi. Apik. Ya Allah. Oh, mboten. Koncoku ndang wesi kan. Mboten. Ubur-ubur ikan lele. Asik. Apa meneh iki? Kapres kali. Yo siap ki. Yo, siap gak. Madhepit pelem ngono kene. Ada pet pelem grak. Iya, wis ya Allah. Padahal aku iki kenal mau nang jero. Mas, jenengan tiyang pundi? Kula tiyang sae. Tiang listrik. Oh, tiyang listrik. Gak kenal deh aku. Aku wis ngerti, kayak sing ngarep kiwa kae jenenge Babang. Sing ndi? Burine Rudi. Rudi. Adi. Riko. Aan. Aan. Toyib. Sing lembu aku ngerti. Bukan apa kuwi? Boy. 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 Sing burine Sing buri. Darmadi. Adi. Yo, lagu berikutnya kula manut. Ya Allah. Aduh bengkoknya kok delok wong kene Rut. Enak tenan to abane iki ya. Yo. Alamat gelake Namo pamujiku Muga-muga ra ono rumito Sakukure kemulung ora kondo-kondo
musik trompet. Itu jenang